warahmatullahi wabarakatuh. Ready berkat maleman guys, malam selawe iki. Iki gendure nang musola guys. Iki penampakane. Iki macam-macam harga iki. Minta lauk tok iki. Terus iki berkatku iki. Aku hari ini bikin berkat sederhana banget loh guys. Sambal telur, tahu, bergedel, mie, sama kentang. Ini penampakannya berkat sederhana nih. Oke. Hasil dari akhirnya seger.